karo Salaso. Ah iya Pak. Yo ayo kanca-kanca do disepoti tak delok tanda gawemu. Oh bayang tak Sidane madhep kono Mak Mbak Elisa ning kono. oh ya madhep kono madhep kono. Anu macange Yulimbo. Nggih. Iki kok aku disepoti becak iki maksudnya apa? Apa kuwi kami teges utawa apa jenenge sasmito? Nek aku ki opone becak ngono. Wah, boten. Mbok menawi Apa? medun saka kene numpak becak. Numpak becak. Ora numpak becak yo karo munggah lah yo mesakake, ra iso dipindah gigike. Nggih niki sowan wonten dalemipun Pak Kiron. Nggih. Jen niki wau sampun sowan, sampun proto. Kalih Pak Kiron, matur suwun Mas Gadang, Mas Gade. Mbak Yune yo dijak, dirangkul, dijak sowan mrene. Wis sesuk meneh ki rasah mikir apa jenenge pira ta pira. Ning lagi pantese. Ya kan sing penting nek Mas Gadang, Mas Gading mayang ki aku seneng ngono lho nyang puyung. Apa meneh iki ditabuhi karo kanca-kanca sing isih enom-enom kabeh, timur-timur kabeh. Sing bonang ki sapa ta sik nganggo kacamata ki? Aku silau lho, kacamatane ngembun to, dadi ning kene malah Nika Nobita. Oh Nobita, nggih wah nderek Mang Ayu Bagya, Mak Cange, Yulimbo. Wonten apa gowok Gowok Sabran. Gowok Sabran. Desa Sengi. Desa Sengi, Dukun. Nggih. Magelang. Nggih. Nah menika anggenipun saged mologram mekaken. Anggenipun putranipun saged Polokromo. Polokromo. Mau wis ketemu karo mantene urung? Campur. Oh sampun. Lah teko kene jam piro? Mau cari jam 10 lagi munggah. Nggih, lah kok dugi mriki jam 6. Lah kanca-kanca ki wong WIB kok. Piye? Waktu Indonesia Belanda. Waktu Indonesia Belanda. Nggih, lah mergane ngopo? Teng grup ki wis dibiawarake. Nah, nunggu sapa? Mesti ana biang keroke ra ketak 1 2 iki mesti ana. Mengki jam 3 kumpul nggih, Cok. Nggih, ngoten niku. Wah, aming sing mengenteni rambutnya biru itu mesti. Ngarot. Sapa jenenge? Brantas Angkara. Ning niku Angkarane tok. Ayo perkara cah siji kabeh dadi telat iki mau. Nek sinden-sinden ya dadi siji iki mau sak bis. Dados tunggal. Wonten sing lambah kiambah. Oh nggih, esuk ngati-ati sok didewekke nek sinden iki aja didake siji karo yoga ya. Carane dalan munggah medhun iki gawat. Nah, nggih. Gawat. Dewekke sesuk dewekke. Nggih niki hari yang bahagia Mas Gadang, Mas Gading. Dene iki ya isih apa riyaya to, isih dalam apa ya suasana lebaran juga ada suasana pernikahan. Lah iki melu mpok tumplek blek kabeh saake menungso menika masyarakat sampun napa Mbak? Masyarakat. Nggih, menika melumpuk sedanten nggih madhep kene kabeh jan seneng menika nggih mirsani anggenipun ulah kridonipun Mas Gadang kalih Mas Gading matur suwun rawuhipun mugi dadosaken renaning penggalih panjenengan sedaya sing do rawuh kene paringi
panjang yuswa sehat, Amin. paringi rezeki sing lumintu berkah barokah. Amin. Sing do dagang ya paringi laris dagangane. Amin. Sing do apa ya kerja ya paringi munggah pangkate. Amin. Sekolah. Nah, sing do anak-anak ya tambahi anake. Wah, Malah Kaya ngono niki kangge sik rawuh lah kangge temanten iki lek ndongake aku ya bingung. Nggih. Siji sing dalang ya isih enom rong tau ngrasake mantenan, Nggih, ngono. derek. Padha. Padha. Padha aku ya rong tau. Nah, dadi arep ngandani ke piye ya? Ning sing baku ya isone ndongake ya, Le. Nggih. Langake muga-muga temanten ke kalihipun nggih setunggal sak lawase langgeng setya selomo-lomonyo. Amin. Langgeng sak lawase wis iki mau ya aku ndelok kuwet ning nggon lawange Pak Kiron kuwi mau kok Pripun? ana kuwet ngerti kuwet to? Kuwet. kata-kata. Nah, kata-kata. Kuwates. Kata-kata hari ini ora ana jangka kang kejangkah tanpa jinangkah apa piye mau ya? Oh ya bener ya kaya Ora ngono. anu Mbak kula kemutan. Ora Apa? ana panjangka sing ora dijangka. Kados Ora, heeh, pokoke intine kita kudu melangkah lah iki Nggih. buktine Mas Arifin le jangka ya adoh tenan tekan Demak. Nggih. Sidane kejangkah tenan entuk bojo wong Demak ya gorene. Lah iki kan mentang antarane kene tekane lor kono ya, Pesisir lor. Ya, tekan kene. Lah iki muga-muga iso menyatukan kedua keluarga, iso bebrayane iso membuahkan hasil. Sesuk putrane iso sukses. Ngono dongane. Wis iso budaya ora mung sukses ning ya tresno karo budaya wong ya pas apa acara pernikahan ngene ya digelarke wayang ya Mas Kadang, Mas Nggih. Gading. Dadine iki iso dadi apa ya membahagiakan masyarakat Nggih. kabeh. Enggak. Tanduki apa ngono le? Ya Mamen seneng lah iki mbok menawa mengko Mas Arifin kalian Mbak Musazina. Iya bener nggih. Musazina nggih. Musazina. Musazina saged minggah wonten pepanggungan nggih. Mengke saged pinanggih supados sederek-sederek ingkang mirsani saking griya saged ngertos oh iki to mantene ngono karo njaluk resep ya mbok menawa piye to carane entuk jodoh. Tutor. Lah Mas Gading lho le golek wis nganti ping pira? Wah, Bapak iki Ngene kuwi. Mbak Elisa. Hah? Niki wonten wow. Piye. Kaelokaning lelakon. Oh, kaelokaning lelakon piye? Yang sing anyar melu. Oh, lati. Pundi? Nomor loro. Siji. Oh, nomor loro. Sapa jenenge sik engko? Sapa jenenge? Namanya siapa? Aku kan perlu tahu gitu ya. Wah, boleh dikasih mic dulu dong Monggo, sebelum monggo. kita lebih lanjut. Aku kan kepo sebagai Rasa pucet kakak. ding. Ojo pucet. Aku kan kepo ngono. Namine sinten, Mbak? Mbak Penti. Penti. So cute dan so cute. Emang sebuah roda itu tanpa penti? Niku pentil. Niku sampo, Mbak. Nggak berisi gitu ya. Mbak Penti dawane sapa? Dawane. Penti sapa? Ben ngerti ngono lho. Penti. Penti. Oh, ndakel lah. Dagel. Banyol. Enggak apa-apa, boleh usaha itu penting. Usaha. Penti. Titik iki sapa? Do iki sing bar penti dawa iki mau ana imbuane ramburine, suwukane. Mboten sah ngangge mburi mawon. Oh, pun penti mawon. Oh. Anu udah lama. Udah lama maksudnya di sini nyindennya. Oke, ini nembe mawon. Nembe mawon. Oke. Pengalaman nyinden gimana rasanya? Nggih, rasanya asik. Terus saged kenal kali rencang-rencang, nambah pengalaman. Asik. Oke. Oh, ini dandan sendiri juga.
Nggih. Oh nggih. Oh tapi awalnya dari SMKI apa enggak Mbak Penti? Nggih, sekarang nembetan SMKI. Baru. Nggih. Kelas berapa? Di kelas tunggal. Nah, itu loh. Gading iki kakak kelas sing wah jan wis tobat. Terus serengane lek enek sing mlebu kae ayo berburu kae. Ngono to. Lah kepiye to? Ngono kuwi ya. Ngono kuwi. Ketoke Mas. Mengayom. Kakak kelas ki mengayomi. Oh lah iya mengayomi. Berarti ya nggak apa-apa ya namanya masih. Tapi bentar lagi kan ini udah lulus ya. Iya, kamu harus kuat hati. Nah, itu. Ya. Ini aku kan pengalaman gitu ya. Nanti kalau udah lulus, udah ketemu di tempat kuliah sama kamu kan di SMKI, nanti juga banyak mangsa-mangsa yang akan melihat kamu sebagai sebuah mutiara gitu ya kan. Juga Mas Gading di dunia berikutnya yang di kuliah atau di mana juga ada mangsa-mangsa yang melihat Mas Gading tuh harus ditatakin hatinya ya. Mutiara. Iya. Nggih Mbak Penti ini sekalian kita kenalin jajare sinten iki? Ah, nggih sekalian. J Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu. Derek nepengaken nami kula Nabila. Nabila J. dari Kulon Progo. Oh Kulon Progo. J. SMKI atau Sudah lulus. sudah lulus? Nabila udah lulus. Ini baru aja lulus barengan satu tahun angkatan. 2023. 2020. Oh ya udah 2 tahun yang lalu. 2 Oh tahun. sakniki Saniki melanjutkan? Derek melanjutkan. Oh, oke. Dulu karawitan apa pedalangan, apa tari, apa teater? Oh iya, karawitan, Mbak Nabila. Udah ada yang punya belum? Sing ngasto ngendang. Saya ngendang. Nggih. Oh, gawane kendang, Gawan. gawane dalam. Kiki gawane sapa iki? Jejare iki gawane sapa ora? Wah, Aku rame gawe sama-sama. gawang. Rasa curhat topik. Dah satu ya. Etok-etok iki ono. Jane aku wong ilang lho nang kene. Dikenalke makane ben gak sapa engko sing nggawa mulih ngono. Ora ono sing nggo mulih. Oh ya disebarkan, tebarkan pesonamu. Mbak Sinten, wis mboten asing malih nggih niki kudune. Nggih. Derek tepang, kula pipit. Pipit. Oh, nggih. Dawane ya pipit. Pipit iki koyo cilik ning gedhe. Cilik gede. Mbak Pipit saking Saking keluar menika. Ngeluar. Tonggo kula niku Mbak Elisa. nggih. Tonggo kula. Tonggo ya. Lah iya iku. Tanggone. Dadi ki mangkat dhewe ya ora bareng bis. Ora. Nah iya. Ditinggal. Ya Mbak Pipit ngeluar. Sebelah lah iki mau pawange nggih. Nah, itu. Sugeng Dalu. Lah, jian kemayune. Suarane mboten ketinggal nggih ketutupan gong nggih. Coba berdiri. Coba berdiri ya jumeneng supaya pada Ayo, Dik. bisa tahu gitu ya. Ini ketutupan gong soalnya nggih. Lah, Sakit ketinggal mboten? Tinggal nggih. Mandap. Mandap mau mandap. Kenapa Mbak? Iki kok dicekali terus kebelet pipis kok piye ya. Kene alon-alon ya, Nduk. Alah. Ini nggih. Gua aku ora kajar Jempit wae. bledem ra. Pakai ini aja ya. Nah, gini kan kelihatan. Ya. Ya, jangan anjlok. Iya, gitu. Iya. Siapa ini sing ngedongke? Marem. Nah, ini adalah orang yang mencintai kamu, ya. Iya, kenalin dulu dong karena di pojok sendiri kan nggak kelihatan namanya sinten. J Derek tepang. Nggih. Nami kula Sasa. Sasa. Oh ya, Sasa itu panggilan atau emang Sasa aja namanya? Sasa. Sasa panjangnya? Sasa. Nah, iki sapa-sapa kok ngono iki dagelane sapa to? Kok petingane dagelan dienggo kabeh? Sasa umurnya berapa? Umurnya baru 16 tahun. 16 tahun. Ini SMKI apa enggak? J SMKI. Tak tari atau menggambar musik Tata bugan. apa? Arsitek. Arsitek. Iki? Jos. Kamu kira-kira sebagai seorang arsitek pengen membangun apa ya? Apa yang ya membangun mungkin jalan SMKI yang bolong itu mau tambal ya. Oh iya. Sasa ini bawaannya siapa? Ada yang punya belum? Itu ya nyaron, Ya? sik nyaron. Oh iya nyaron. Karo sing ngiter. Oh karo sing Loro. loro. Nggih. Oh, sik sekok bar boten terus
Gentah-genti mulane. Ya, Mbak Sasa dari mana? Dari rumah. Wis ngene iki SMKI kebiyen iki ngono kuwi dagelane dari rumah Sasan ngono kuwi enggak dibetah dalamnya enggak dibetah gitu. Ya Sasa ini kamu jangan duduk dulu aku cari partner dari sana. Nah, iki Kita nanti nyanyi ya. Nah iki sing sebelah kene. Seket mau kademen iki ketipisen kaya. tipisen. Ya, pegang dulu mic-nya Kakak, Adik. Adik ya ampun aku kok ya tua ya. Sampun. Sampun lah iki wis bolak-balik ketemu ning ya ora apa-apa di Magelang kan perlu diperkenalkan ya. Nggih. Dengan senyum yang lebar monggo dikenalke namine sinten saking pundi terus statusnya pripun sakniki. Dadi nek mas-mas sing do sinoman ki nek ngira-kira arep ngecim ngono kuwi iki wis iki oke apa ora gitu. Derek tepang nami kula Dewi Mega Prastiwi. Panggilannya Mega. Eka. J. Bisa volley juga. Bisa nyemes siapa-siapa. Rasa. Cakep. Ya Mbak Mega, sekarang usianya berapa? Dulu sekolah di mana? Usianya 16 tahun. Sekolah di SMK Negeri 1 Kasihan Batul. Kelas berapa? Di kelas setunggal. Kelas tunggal niki. Oke. Oke, udah berapa tahun nyinden? Belum lama. Ra ngapusi mosok wis beredar kok ora belum lama. Tapi nyindennya belum lama. Oh ya, 2 tahun 3 tahun terakhir ini ya. Ya status? Status punya pacar 5. Well, jane iki suhu. Suhu. Aku kalah, aku siji ra gablek. 5 ya? Itu juga aktif semua ya? Iya, aktif semua. Available. Iya. Oh ya. Hiperaktif malah. Siap Mbak Mega, mohon maaf Mbak Mega udah payu ya sedulur-sedulur. Jadi jangan dicim sebelahnya. Nah ini cantiknya, ya ampun, seperti bidadari. Ya, nah senyum tok ya Mas. Jadi lucu dalu Mbak Elisa. Ini cendalu. Jadi pitepangan nami kula Retno Dewi. Retno Dewi. Yang Retno apa yang Dewi? Retno Panggilannya. Retno bisa, Dewi bisa. Oh bebas. Oh suka mananya? Suka sayang. Ya udah Retno aja ya. Umur berapa? Umurnya 20 tahun. 20. Dulu SMKI apa enggak? SMKI Solo. SMKI Solo. Iya. Ya sekarang Sekarang kuliah di ISI Surakarta. isi Surakarta semester Semester 2. semester 2. Udah punya pacar belum? Alhamdulillah dereng. Oh, Anu niku, Mbak. iya. Hah? Nembe mawon putus niku. Nembe mak kok kowe ngerti sapa-sapa? Lah niku kuwi kanca kula lho. Hah? Kanca kula kampus kok. Lah ya kok sik wong wedok angger putus kok langsung ditulis dan Wah nek kula ki terus tak bunderi ini kok terus. Iki kanca persis iki, satu semester sama Iya, kamu. satu semester. Satu angkatan. Satu angkatan. Oh iya, Mbak Retno apa Dewi? Retno. Retno wae ya, Mbak Retno ya. Jadi yang ngajak sini sih Gadang. Nggih, bosen yuk. Oh, tadi di naik kereta apa dianterin? Sama yang demung itu. Sama yang Sing demung wis iya, wis ambil langkah wis. Oh iya, yang demung itu juga dari ISI Surakarta. Ya. Sama Satu angkatan. satu angkatan juga namanya Bagas. Bagas. Oh iya, Bagas Retno. Oke. Jos. Ya oke, sebelahnya. Selamat malam. Selamat malam. Namanya siapa? Nama saya Naila. Naila. Iya. Umurnya? Umurnya Wah. Nggak usah ragu-ragu. Kita nggak apa-apa. Bloko soal umur nggak popo. 19 tahun. 19 Iya. tahun. Iya. Sekarang kuliah apa di mana? Kuliah. Kuliah di Isi Surakarta. ISI Surakarta jurusan Karawitan. Karawitan semester Semester 2. 2. Ikut rombongan ini tadi? Enggak, berangkat Oh, sendiri. Iya. Sama pacar. Iya. Pacarnya ikut. Iya. Mana? Oke, I know. Oke, nanti Bodyguard. kamu ikut nyanyi ya? Iya. Yuk, berdiri. Ini aku memilihin yang setimpal gitu ya. Enggak, maksudnya itu adalah secantiknya gitu ya, cantiknya suaranya.
Ta ngono. Iki cara timbangane lak ya aku Anu, ning anget. tengah iki ben angetan gitu loh ya. Wo, baik. Caper. Apa? Oke, Naila, ya kita nyanyi satu lagu dulu buat teman-teman Nggih. kekalih ya. Nah, lagunya Dadi Hati ya. Nah, ini nanti gantian-gantian. Nanti habis ini aku tak meminta manten untuk bisa ke atas bawah. Nggih. Garang. Oke, yuk coba. Garang. Dari sini. Mantap. Ini boleh diartikan Yuli Mbok. Nah, iki. Apa mau? Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Ayo dalam kudu iso. Monggo diartikan Mak Cangik. Kegarane. Kok dioper? Kira-kira. Kira-kira apa? Enggak apa-apa itu bebas kira-kira. Apa ya? Gegarane wong akrami. Kegarane sih apa? Nah, Ayo apa? Wah, jan wis kegarane kuwi pegangan. ah. Ayo kuwi. Akrami apa? Akrami kuwi Apa ayo? wong dijodohan. Nah, kuwi. Dudu bondo dudu rupa. Tegese Apa ayo? Pegangan dudu Wong- bondo iki apa? dudu bondo iki bukan harta. harta. Dudu rupa. Bukan paras. Nah, Rupa. bukan wajah juga. Bukan wajah. Tapi apa? Ayo. Apa? Nah, iki Bariki, Oh, jawabane bariki. Urung, bariki. Belum. Jas, iki aku ora salah milih sinden dua ini bagus semua suarane. Yes. Apa artinya ayo? Amung ati pawitane. Amung ati pawitane. Gampang ngomong ati ra iso. Nah. Ayo. Apa ayo? Kowe kuwi ta. Piye to? Ayo coba. Amung ati. Amung ati pawitane. Apa ayo? Aku ki bumet ket mau wawan ki. Dari hati ya iki lho. Pawitane berarti apa modale. Nah, Modalnya modalnya itu dari hati, jadi bukan dari moto ya. Oh, Nggih. Iya. modal dari hati. Mm-mm. Sesuk nek rabi mangane mengati. Oh ya, padahal ya butuh loh, rabi Lah. sing utamai duite ya. Ah, kan. niku. Oh. Luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang
Jas iki sinden-sinden wis tak uji ya. Saiki aku mau menguji wiraswara. Iki sapa wae? Sapa wae jenenge? Yang sebelah sini. Hah? Ngopo? Fadli. Ayo wiraswara Ayo. bareng. Perkenalan. Bareng. Ora madang wae, ngono. Tan kena tinumbas arta bareng. Kudu iso bareng lho. Awas nganti ra iso bareng. Tan kena tan kena numbas arta sip. Kene yo apik. Jos. Malah bangun
Matur suwun. Nah ngene iki kan kolaborasi yang baik. Dadi iki sing bendo ajar kendel. Nggih. Ya menika sampun lah menika Mas Gading nyuwun wekdal mbok menawi temanten kekalih saged minggah wonten pepanggungan. Nggih. Dikasih spot kanca-kanca. Ageng spot kok. Mataraman wae, Cok. Monggo Mas Arifin, Mbak Muzasina. Monggo ditunggu rawuhnya ke pepanggungan. Nah ini dia temanten kekalihipun menika Mas Arifin kalian Mbak Muzasina. Nah selamat malam, sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Mbak Elisa. Pripun rasane, pun rabi piye rasane kok enak ngono apa ra kepengen ya. Enak jare gitu. Ya ini gimana perasaannya kok mau menggelar wayang ini keinginan Bapak apa panjenengan sendiri lajeng ini nanggap Mas Gading pripun raosipun pripun? Keinginan sendiri Mbak. Keinginan sendiri berarti panjenengan memang suka nonton wayang? Ngefan Bapak. Oh ngefan Bapakipun nggih. Terus sakniki saged kelaksanan nanggap menika rasanya gimana? Ini juga di streaming sama beberapa channel termasuk Dalang Seno Channel. Pripun? Ampun nangis loh Mas. Bingah nggih? Alhamdulillah. Mbak menawi ajeng wonten ingkang dipun aturaken untuk warga yang datang hadir sak menika menonton atau juga bisa mengucapkan terima kasih kepada orang tua, monggo waktu dan tempat. Bebas mawon niki, santai mawon. Pun los aja menika santai, wong ini isinya seneng-seneng, semua warga juga bahagia wonten mriki nggih. Wih, jeder. Mak jedor. Nyuwun donga pangestunipun dhateng sedaya pilenggah supados kula dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, ugi anggadhahi turun ingkang soleh solehah kalih welas. Kalih welas. Rolas iki dangding. Jaluke rolas iki layar. Cita-citanya sangat berat. Gawe tim sepak bola. Ben saged futsalan. Oh langge, ben saged futsalan. Mbak Muzasina, gimana? Rasa ini yang dari Demak kan? Iya kan? Jauh-jauh ke sini. Di sana kan rasanya panas kan, ya kan, di pantai utara. Nah sekarang di tempat dingin. Kok bisa ketemu? Pertanyaannya. Pacaran nggak BTW atau langsung? Oh enggak ya, oh, bisa langsung ketemu. Langsung rasanya gimana? Ada terang benderang gitu, kayaknya ini istriku gitu. Rasanya gitu enggak?
firasat gitu. Jalur langit. Jalur langit Iya, ya. jalur Aduh, langit. aku istilah jalur resep gitu. Piye carane ben iso untuk jalur langit? Ya Allah. Ya, semoga langgeng ya Mas. Amin, amin. Nggih. Iya. Mungkin ada lagu yang disukain. Biar kita haturkan untuk jenengan spesial sebagai fans Bapak J. Juga lah. Iki iya orang. Oh, jaluke bojo galak. Iki cetok alus dan sangat-sangat kalem kok bojo galak. Yoga icen. Nek riyen kan sering ngempet kangen to, Mbak. Nggih. Nyanyian rindu. Oh, nyanyian rindu tapi nggak ada keyboard ya kayaknya. Mboten wonten keyboardipun. Jadi ini yang pakai gamelan-gamelan. Kayak nyidam sari yang gitu. Nggak tahu ya. Oh iya, ya udah nanti berarti requestnya ikut Request. sama atas aja nje. Ya kita support panjenengan semoga langgeng berdua awet mencintai sampai maut memisahkan ya Sampai setia akhirat, selamanya. Iya sampai terus sesok ya siji sak lawase. Nek nganti tanduk di celentik wae Mbak. enggak Mas. Matur suwun nggih. Nanti kita haturkan lagu-lagunya sembah nuwun panjenenganipun juga udah menggelar hiburan untuk warga masyarakat mriki. Mugi berkah Mas Arifin. Sembah nuwun ya di tutuk. Menika kan saged ketinggal nggih bisa pada melihat dari streaming. Oh ini to mantennya. Nggih. Tuh. Ya ini alus-alus. Halus apa meneh sik nganu putri Mas. Nggih. Dasare dari sana Demak jauh ke sini. Wah cuman klecam isin ra kaya aku randre isin. Nah ini ada permintaan dari fans Gading ya Nggih, menika. Dari Dalang Seno Channel ada yang minta lagu Ngimpi. Nggih. Nggih, Lagu menika nyuwun Ngimpi. dipun bawani. Wonten request mboten dari Mas Gading Gadang? Wonten menika Mbak wonten. Ninggal katresnan kalih gubuk asmara niki panyuwunan saking panitia sing Laden. Oh, panitia. Nah, iki Nggih. penting iki. Penting, sangat penting iki. Soale ya. Ada Nggih. lagi Mas Gading ada enggak? Nah, mboten Sampun. kok mboten beto HP. Oh, lah kok iso ra nggawa HP? Hah? Oh, Apa HP-mu digawa yangmu? oh, HP-nya di sana lah. Mbak menawa terus nek kowe nakal. Jijas nang isor. Ya wis. Nggih, menika ngimpi dulu ya. Nggih, nggih Mbak. Mbak Mega, ayo udah lama nggak Mas. tampil. Nggih, Mega. Maju Mbak Mega, ke Yo. muka. Megatron. Megatron. Ya, ini minta bawa. Bawa. Yuk. Yo. Ya saya gendar nganggo mubeng minger dulu ya. Pengingat. Kasih dulu semangat apa? Selamat untuk kedua mempelai Mas Arifin. Doa. Doa-doanya. Selamat untuk Mas Arifin dan Mbak Muzazila. Muzazila, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Semoga segera diberi momongan. Aja momongan. Apa? Putra Buah putri ya buah hati. Aja momongan. Ya. Kasih bawanya. Ngambara ing awang awang hangalangut bebasan tanpa tapi Saya mboten Pak Bu. Saya nopo saya. Tambahi sik lanang. Ayo iki sik tengah iki suaranya apa iki mau? Siapa jenengmu? Siapa namamu? Hah? Fauzan. Ayo maju sini. Maju. Ayo Fauzan, ini bagusnya tuh duet cowok cewek gitu. Ayo. Fauzan, rasa isin-isin.
Sekarang itu udah masanya kudu show, ya, udah harus kelihatan gitu. Nah, halah, Fauzan kamu, iya, dari mana? Dari Kulon Progo. Kulon Progo VS Gunung Kidul. Yes. PS Versus. Sik, gawani mic. Sik ha. Piye? Coba. Narabase Ada pono. Nah. Mega Betul, Mega. Wah, jebul ada udang di balik batu. Mega mandong. Ya ora ndelok kene, yang dilihat itu yang di depan. Ojo nyontek mburi. Nah. mibar ngidari jagat Ngulandoro nglamborongi Ngunggahi kok. Apa ngi apa? Nopo? Kok ngi? Ngunggahi. Baleni. nglamborong ngunggahi Piye ngopo? Mike copot ya kon masang mase. Mas, pasang Mas. Nah, kon masang kowe ngejengi. Nah, kon masangke nek wedi kesetrum itu. hati-hati ya pas urung iki Nah, Lagi itu namanya kompak. Wes, Jan. Nah, kerja sama yang baik. Ngono dadak. Ojo dicolke. Ojo langsung minggat. Minta bantuan Mas, tolong Mas. sekarang gue cari yang baru ngono lho Mbak. Yo, kamu harus setia sama yang ini, dipasangkan sama yang ini. With Whiting Tresen, jalanan seko Gulinten. Yes. Wulandara lambarang ngunggahi gunung katungkol ngunggar Kurang dhuwur. katungkol ngumbar gagasan Iki dicopot, cekelan, hadap-hadapan, bareng. Satemah, yang romantis. Tangan kiwa karo tangan karo tangan sing kiwa nyekel mic, yang tengen cekelan tangan wong loro gitu loh. Iki kiwa kene nyekel mic. Lah, iki nyekel mic sing kene. Lah, iki cekelan. Lah. Yo. Apa saiki? Yo kayak rabi yo. Kari dewe satemah dina wong impi, lihat-lihatan. Nah, ini chemistry dalam panggung tuh kayak gitu. Coba. satemah Bareng ya wong lanang ora iso bareng. Orang sepel sih. Nah, disepel wong berdua. Satemah ketip-ketipan mah gimana gitu, yo. Yo. kok mah do salting to iki? satemah nomo Nah, gitu. Bagus ya Pak Bu ya. Cocok boten Pak? Boten. Boten. Ya, dibarengi ya, bertiga ya. Seripit lembehane
matur, sembah nuwun. Sampun. Ngene iki seneng aku, iki jenenge regenerasi Lah. ya. Ora sampan sampun aku ora nyangoni iki. Wah, ngono ya. Makasih nggih. Mantap dawuh Mas Gading, Mas Gadang. Ah niki nyobi sing Sapa? saking mahasiswa isi Surakarta. Sapa jenenge sapa? Retno. Retno, monggo terus Mbak sapa Retno. meneh? Siji tok. Siji tok mboten. Oke, Mbak Retno, yo Mbak Retno yo. Yo Mbak Retno yo. Yo. Ayo, ora prengas-prengas. Kang Pindo Hapsari, yo. Kang Pindo Hapsari tumonton. Ya, Lagunya apa? Enten ninggal dawuh Mas Gadang. ninggal katresnan Mbak Retno. Oh, nggih. Iki spesial kagem cinten mau? Ah, menika kagem panitia. Panitia. Ben. Sinoman. Nggih, panitia Sinoman. Sinoman. Nggih. Langsung niki Mas. Piambaan mawon enggak ditambahi kancane? Tambahi lah. Tambahin no. Tambahi no. Kene yang sebelah sini Nah, belum. nggih. Coba mundur-mundur. Apike kok karo iyane Gading apike. Bukan Mas Gading. Dikode ding. Ya yang bilang Mas Gading dong, biar siap sendika dawuh Mas gitu. Oh, kodang kuning. Oh ya. Oke. Oh, Ya Mbak, kodang mboten menapa Mbak Elisa. Ya Mbak, oh tambahi ki no. Pipit. Ah, yo. Ayo Pip. Nah, iki. Ayo Mbak Pipit. Ayo Ibu. Ayo Pipit. Ibu. Ini juga masih SD. SD Mama. kelas 6. Ayo Mama. SMP. SD apa SMP Pip? TK. Ya rasa nesu. Aku ora nesu loh. Ini sak pantaran loh sama aku ini Oh, iya. ya. Kita udah tua. Kita tua, Ya, mbok-mbok. nggak usah gaya. Ya oke, kasih lagunya Ninggal Ninggal Katresnan. Ini Katresnan. kocok-kocok jenenge apa ya? Karawitannya namanya apa ya? Hah? Apa Apa ini namanya? Hah? Krido? Krido Wacana. Krido Wacana. Yo, gasken. Nah, monggo Krido Wacana tampil. Ayo Mbak Nangis sakit hatiku.
Sing penting iso suwuk wis Alah. Penting. Ayo, sing penting kompak pokoknya. ya ngene iki aku seneng malahan. Yes. Ya, si Mbak Sing penting Pipin semangate. iya sing penting semangate. Semangat. Gayeng tenan nih. Karena tak krasa kok ate arep ping 3. Saking penake ya. Saking penake. Jaluk sampun menika. Ya, makasih ya Mbak Pipin. Karena makasih ya. Terus bangun. Retno, le nyanyi karo merem-merem. Ya. Ya. Nah, iki Piye, ada dawuh? monggo Dik Gading. Apa arep pedang kuning sih? Oh iya. Bebas sutradara, dalang itu sutradara. Monggo. Ayo Mau Dik. menyimak Ayo Dik. siapa? Beb, Beb. Ayo Beb. Cin. Walah, Wes. Beb, Cin, Hani, aduh, Ya. sweetheart, Lompat. Seng. Lah, Nah, wes. Nah, ngobrol dulu. Nah, Minta apa? Minta dinyanyiin apa? alah jane. Kowe ora pengen kok salah ra tok jak. Oh, kok ora dijak to, Dang? Kuliah, Mbak. Oh, kuliah. Wong kuliah jenenge cinta ya tetep di papan ya di. Oh. Yo. Oi. Ora apa. Nggih Pak Dalan iki wonten dawuh apa nggih? Anu mboten enten Mas. Mriko mul. Ora. Pedang kuning. Oh nggih. Dibawani napa mboten? Dibawani Derek bawani mboten apa-apa. Langsung
badhe bawane langsung digenjleng mawon nggih Mas ben gumbyak. Nggih. Wah, sing gumbyak-gumbyak kok. Mulai kok piye, Ci? Mas nyuwun tintingane nggih. Nggih. Sepiro Mas? Wene. Delok aku. Nadyan wujud timun paksi agawe talining berantam halus manis merak hati. Jasmu kok mau nang kene. Kok meneng wae to ngomong Dek let muni. Lagi bowo. Wasa wegan kula lana golek isi podang ternak. Kamu udah berapa lama ya sama Gading? Nah, iki. Bisik-bisik wae. Pinten sayang? Aduh. Anak-anak ini. Pinten nggih? Pinten nggih? Pinten? Pinten? Nggih pinten? Dipaske wae. Wah, iki nek bar iki ngejak gelut iki. Ngejak segel. Wis piro, Ding? Piro ayo bedek? Berapa bulan, Ding? Kalih minggu nggih. Napa 3 minggu? Oh, baru 3 minggu. Halah, saya nyare. Nembe nandang kasmaran. Iya. Anyar-anyar kok ngejak gelut. Yang ngajar siapa dulu? Kamu apa dia? Lagi. Oh ya wes. Aja gelem wong wedok aja gelem ngoyak ya. Nah, iya. Mboten ngoyak kok di DM riyen nggih. Oh, ora tak DM yo. Di follow riyen. Tak WA langsung kan aku. Oh iya. Dan pokoknya arep ngerti kisi-kisine Gading iki takon Mamas iki. Udah pengalaman. Pengalaman. Bangga. Ibu krungkep. Tiba bunga ing atiku nyanding bisa dadi Oke, just. Oke. Batak tau ket mau. Muga-muga selamat, muga-muga selamat. Oh, niku nek Mas Jaipong langsung mawon nggih. Mau langsung dangdut. Mas Jaipong. Goyang. Mas Jaipong namanya? Mas Jaipong ngono Mas lho karo Gabres. kancane. Mas Bayu. Mas Gabres. Mas Gabres. Iki kok ping 3 apa-apa kok, Mas. Ping 4, Mas. Yuk, wedang kuning langsung dangdut. Yuk. Esuk awan ning wis ora krasa.
nuwun. Cik Penti. Kandel-kandel aku seneng. Ngamuk kayak kowe. Yang belum maju satu tuh tinggalan tuh. Ya, Muga-muga tesih enten sing panitia wae. Gubuk Asmoro. Oh, Gubuk Asmoro. Asmara. Iki Gubuk Asmoro iki. Monggo Mbak Nabila. Mbak Nabila. Iki ya nek karo Mbak Retno mau ya foto kaya kakak adik. Kakak adik. Jambe Sinidan. Iya, wis dasare irunge apa jenenge? Bangin. Bangir. Nah, iki ya anteng padha karo Mbak Retno ini ya. Waduh. Klecam. Retno kok anteng. Nah, ini dikasih bawang enggak? Bawa apa langsung? Monggo nderek Mbak Nabila. Bawa. Bawang ya. Nah, biar kelihatan seperti apa keridanya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Tak kasih suara cowok ya. Ayo Dan. Ayo. Ayo. Sak lare. Dani. Niki mangkel gendar pripun niki? Ora usah digendari. Buat lingsem pun yen kes mutan. Oh ya, ces. Karo sapa meneh ayo tunjuk. Sapa? Abimanyu, Di Abimanyu. antara Abimanyu. Yoko-Yoko. Abimanyu. Abimanyu. Niki, Rebab, Di, di. sing rebab. Ah iya iya banyak banyak. Oh ya ora perlu apa. Lelampahan Kang Kawuri. Lelampahan kang kahuri. Ya. Iya ana dalang to iki kayane. jalan. Kabeh dalang. Iki lho sik sakete ireng. Nah, Ah, niku nggih. Dapat ya kamu. Ayo. Jalan. Keri dhewe alah. ayo Mas Wisnu. Ya no. Tresno tulus ngono wae. Tresno tulus nyadyan ning gubuk asmara. Sip, Mas Wisnu. Yo. Lanjut mainkan. Yuk, yuk. Mbak Nabila. Mbak Nabila.
Oke. Matur nuwun Mbak matur Nabila. suwun menika sampun Nggih. dipun aturaken sedanten Mas Gadang, Sampun, Mas nggih, Gading, sampun. Canggih Yulimbo. Dene kegosekan menika nek misale kekathah nggih kurang sae kedadosanipun. Ingkang baku niku lakonipun. Nggih. Menika wau suka parisuka supados sedanten kemawon saged bahagia nggih Nggih. rena ning penggalihipun lan Nggih. mugi-mugi saged sedaya pinaringan berkah barokah sampun rawuh wonten mriki Amin. ingkang nanggap nggih ingkang diparingi berkah ingkang kathah pakirun lan keluarga lan sedanten kalepetan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sembah nuwun nggih Mbak Elisa. Sama-sama Mas Gadang, Mas Gading. Sukses buat Gadang-gading, Siap, semangat amin. siapapun supporternya, yang penting kalian terus mendalang ya. Siap. Dilanjutkan. Matur suwun. Sampun. Enak. Kepiye, Mak? Lakone isih dawa. Iya. Ya wis ayo. Nderekke Ratu Gustimu ngombyongi nganten Ndara Bagus Lesmana Mandra.